Lho, mak mek. Yam ngono kok. Ora yam. Piye? Ganjuk ya Rudi ta tonge wae ngaret. Ganjuk Rudi. Ayo di mana? Gureken. Apa ganjuk? Oh. Ngaleh. Ngarit kowe ki nggo. Lho, sak ngemprek kuwi lho. Tengok gur semono ring ngarit. Engko neh to wong jenis kok. Go. Jenenge sapa ya kuwi wedhus e? Rudi Plorok. Iki to? Heeh. Mangan. Dong tetean. Bener aku ngene iki ra doyan kok. Emah ya. Dadi pangan sik rukun. Platok cangkemmu nek gemak-gemok ae. Mbak-mbak. Yo awake dhewe aku ki gak nyitang iki mendem gadung, ngerti ra? Dimasak.